Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qaili fi kitabihil karim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar birahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Amma ba'du. Janabal kurama, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh yang dimuliakan Allah, yang wajib sama-sama kita taati, kita ta'zimi. Bapak Camat bersama jajaran Muspika, Bapak Kapolsek dan para anggota, Bapak Dan Ramil dan para anggota yang sama-sama kita hormati, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat banser, konco-konco santri ingkang kula tresnani, hadirin hadirat, ikhwatal iman, dulur-dulur tantretan sedajana sebadan kaula murjaaki. Saya doakan mudah-mudahan keikhlasan panjenengan semua berada di majelis ilmu sampai larut malam, membawa kehidupan yang lebih berkah, hidup yang ziyadatul khair, selalu bertambah nilai kebaikannya. Memang idealnya hidup ini semakin lama harus semakin bermakna, semakin hari harus semakin berarti, semakin tua harus semakin mulia, semakin lama harus semakin tinggi derajatnya, semakin lama harus semakin mahal harganya. Itu hidup yang sukses, hidup yang barokah. Jangan sampai hidup ini semakin lama derajatnya semakin rendah. Wong mari dadi camat kok mudhun dadi RT. Itu hidup yang gagal. Mari camat ya paling tidak dadi sekda, munggahe dadi bupati. Itu hidup sukses, hidup berkah. Jangan sampai hidup ini makin lama harganya makin murah, gagal uripe. Wong barang donya ae kabeh regane tambah suwe tambah larang. Nggih napa nggih? Ten pundi-pundi regane tanah niku saniki tambah suwe tambah larang. Pakaian jenis napa mawon regane tambah suwe ya tambah larang. Alat-alat elektronik, mesin-mesin niku regane tambah suwe ya tambah larang. Bumbu dapur mawon Bu, bawang, brambang, ketumbar, lombok, merica, terasi regane tambah suwe ya tambah larang. Nah, kula ceramah nggih ngoten. Jadi kersane sukses, kersane barokah.
Urip sing paling nikmat niku urip sing barokah. Desa sing paling apik niku nggih desa sing barokah. Keluarga ingkang paling bahagia nggih keluarga ingkang barokah. Pekerjaan sing paling sae nggih pekerjaan ingkang barokah. Nyauto tak jelasno titik-titik. Jabatan sing paling sae nggih jabatan sing barokah. Rezeki sing paling nikmat dadekno bahagia ya rezeki ingkang barokah. Duit sing paling nikmat iso dadekno tentrem bahagia nggih duit ingkang barokah. Lah duit barokah niku mboten kudu kathah jumlahe, mboten kudu kathah totale, mboten kudu kathah nominale, tapi duit barokah niku duit sing kathah manfaate, kathah kesaenane. Tur iso dadekno atine ayem, keluargane tentrem. Niku tandane barokah. Atine ayem, keluargane tentrem, masih duwite akeh. Kaya mesti atine ayem, keluargane tentrem, masih duwite akeh. Duit akeh nek ati ora ayem, keluarga ndak tentrem niku ndak barokah. Duit-duit akeh umpamane 50 juta. Kathah napa mboten? Ya nek ukuranmu ya wis akeh. Jarang-jarang wong kene di duit sampai sakmono. Ya wis akeh. Untinya kok guyang-guyu. Duit-duit akeh 50 juta. Tapi atine gak iso ayem, keluargane ndak iso tentrem. Soalnya anak laki-lakinya kena narkoba, hobine mendem. Anak perempuannya kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Suami malah ngetengi tanggane. Istri perempuan sing mereke C, ceriwis, cerewet, ceguk, cemburuan, curiganan, centil, ceninilan, celelean, celandaan, cerongoan, celutak, komplit to. Wis to, ora usah mbuka kursi, ora usah mbuka meja. Kula niku lho rumangsa wis telat. Saken jamaah ngenteni lho, aku ngalah ngadeg kae. Ngadeg kae. Sampeyan maneh yo tak tontoki sing teko akeh ibu-ibu, mbak-mbak, akeh wong wedok. Mangkane aku kudu ngadeg. Soalnya hasil riset, hasil penelitian membuktikan wong wedok luwih seneng wong lanang sing kuat ngadeg. Sing mbok guyu apa? Lho duit 50 juta gak ono artine, gak ono gunane. Lek apan atine wae ora ayem, keluargane gak tentrem, nggih napa nggih? Coba. Matur suwun nggih, matur suwun. Nggih. Minuman sing barokah niku yo sing ndadekno kesaenan. Masih titik tapi lek diombe menyehatkan. Oh, akeh lek model ngene iki. Ndadekno kemeng nang weteng kok. Entah ombe kabeh ya sido ora tekan omah aku. Perkara mencret. Halo. Duit akeh lek keluargane ndak tentrem, atine ndak ayem, ya ndak barokah. Coba sampean pilih ndi, duit akeh 50 juta, tapi keluarga sampean ndak tentrem. Karo duit cuma 200 juta, tapi keluargane tentrem. Duit akeh. Mangkane desa iso dadi apik, iso dadi tentrem, iso barokah. Niku ukurane Pak Lurah mboten teko pembangunan fisike. Desane tertata rapi, bangunannya indah-indah, setiap ada lomba desa mesti dapat penghargaan, dapat juara. Mergo fasilitasnya lengkap, infrastrukturnya bagus, taraf ekonomi masyarakat di atas rata-rata, omahe apik-apik, sugih-sugih. Mboten niku. Ukuran apike desa iku tergantung masyarakate, tergantung wong-wong sing manggon nduk jerone desa iku. Lungguh tak sing ngarep iku. Kamu kok nggak ngerti sih? Tuh ibu-ibu tuh pada kepengen ngelihat aku. Ngerti dikit kenapa? Jadi orang yang peka dong. Siapa ngomong lebay mah? Barangan antene yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten lho.
Masih desa iku pembangunan fisiknya maju. Ngalahno desa-desa liya. Dalane iku wis cor-coran kabeh nang kandel-kandel, core 20 meteran. Kandele 20 meter. Omahe kelem perkara cor. Core dalan. Terus masyarakatnya sugih-sugih omahe apik-apik. Fasilitas lengkap, infrastruktur bagus, tapi isine kathah tiang-tiang jahate, akeh compete, akeh rampoke, akeh begejile, akeh bajingane. Desa elek iku, elek desa ngono iku. Masih pembangunan fisiknya biasa, fasilitas infrastruktur sederhana, ekonomi warga yo sederhana, perumahane yo biasa-biasa, dalane yo akeh sing joglang-joglang, yo koyo desa mungkin. Tapi masyarakatnya lo guyu berukun, semangat ibadahnya, semangat ngajine, akhlaknya yo api-api, kaya masyarakat kene. Yo iki desa sing apik, desa ngene iki. Ora usah bendol ndase. Iki desa apa to iki jenenge? Oh, desa Legret. Senggreng ya omahe sing nang isor greng. Allahumma sholli ala Muhammad. Padha karo omah. Apike omah kuwi ukurane gak teko bangunan fisike. Anggite sampean omah sing apik iku ing biaya bangunnya entek miliaran. Bahane iku serba kristal. Kabeh impor teko luar negeri. Ya mesti masuk impor kok senggreng. Perabote barang larang, lek VIP, ngomongane AC kabeh dudu iku. Apike omah ya tergantung wong-wong sing manggon ndek jerone omah iku. Jok salah sampean. Masih omahmu apik kaya omahe demit. Tapi isine lho, keluarga sing berantakan, cekcok. Anak-anake enggak ono sing ngaji, enggak ono sing gelem sekolah, kluyurane senengane. Lah lanang wedok sak bojone iki ndak tau rukun, pecoan. Apan ketemu sing wedok nyaprut, sing lanang betutut. Ngono terus, mosok sing lanang sik tas teko omah, sing wedok langsung nyangap. Lho, bedes teko. Wong lanang yo mangkel langsung balas, oh kethek lah cangkem. Anake krungu, batin anake, tibake bapakku bedes. Ibuku kethek. Berarti aku iki lak munyuk. Iku dudu omah, tapi kebon binatang. Lah wong isine bedes kethek ambek munyo. Paham? Masih omah yang bangunnya nggak antek akeh, sederhana, perabotnya yang murah-murah, tapi isine keluarga yang bahagia, yang ahli ibadah, suami soleh, istri solehah, anak-anak dzurriatan thayyibah. Yo iku omah sing apik, jok salah. Ora beda klambi Bapak Ibu. Klambi sing apik ukurane duduk bandrole sing lewarang, kaine sing sutra kualitas tinggi, modele funky, trendy, titik. Tapi apike klambi iki tergantung ya wong sing ana nduk jerone klambi iku. Sing gawe, sing nganggo. Klambi bandrole lewarang 5 miliar. Ya mesti isan to gawe contoh, cegak kena dibantah. 5 miliar bandrole nang kaine iki apik, modele apik, tapi sing manggon jerone, sing gawe wong wedok sing elek kelakuane, morale bejat, akhlake rusak, akale duduk-duduk. Bicara Jawane opo yo? Karo aku jenenge. Karo, pokoknya lek bahasa Indonesiane nggak ngerti. Bahasa agak ke Inggris-Inggrisannya saya ngerti. Perempuan itu namanya the londe and the begengge. Wis ta lah, masih bandrole luarang, nilaine dadi murah. Soale sing gawe wonge murahan. Nggih napa nggih? Bandrol larang dadi murah, soale sing gawe murahan. Klambi lho bandrole ya murah, kaine elek, kawaku ngono. Jahitane jarang-jarang sing digawe jahit dong karung. Engkau gede-gede, warnanya yang ndak pantas belas, ndukur abang nisor ijo, kayak kapsul.
Tapi sing gawe lho wanita solihah, rajin ngaji, rajin ibadah, berakhlakul karimah kayak wanita-wanita sing greng mriki. Enggak pret yo. Iku klambi regane dadi larang, soalnya sing gawe wong nilaine larang, ki napa nggih? Podo-podo klambine, persis regane podo, modele podo, bentuke podo, mereke podo. Seje wong sing gawe nilaine seje, beda sing nganggo, regane yo beda. Omongane podo, persis kata-katane, tapi seje sing ngomongno, nilaine seje, beda sing ngomongno, regane beda. Omonganku iso sampean tiru, Pak, persis kata-kataku. Tapi lek sampean sing ngomongno, ya murah. Nah, aku sing ngomong sak jam ya wis ketok. Padahal omongane podo, tapi seje sing ngomongno. Makane muga-muga barokah kabeh. Omahe yo barokah. Ngerti ya omah barokah iku gak mergo bangunane, tapi mergo isine, wong-wong sing manggon nduk jerone, nggih. Apik kaya apa omah? Iku nek sing manggon nang jerone orang genah, omahe malah dadi elek. Sebagus-bagusnya rumah, kalau yang di dalam isinya kambing, namanya kandang. Ini apa mboten? Omah apik tapi jero isine sapi, jenenge apa? Kandang. Ada rumah mewah, rumahnya bagus, tapi dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Rumah kayak istana, tapi sini mak lampir, nenek pelet, jerangkong, gerandong, sundel bolong, namanya rumah hantu. Ambek omah cuwili wis reot, gentenge pecah-pecah, hutan ngene iki yo bocor ndak karuan. Cuwili. Orang RSSS rumah sangat sederhana sekali. Dowo ki RSSS rumah sangat sederhana sekali, sampai-sampai sulit senggama, sulit selonjor, sulit sendeklu, sulit sendenan, sesek sesekan selalu. Yo ngapalno sik kok ngene. Tapi sing manggon jerone keluarga sing harmonis, sing guyub rukun bahagia ahli ibadah, itu namanya rumah tangga. Walaupun rumah itu sama sekali tidak ada tangganya. Makanya ojo salah, bahagia, barokah ukurannya bukan materi, tapi ukurannya adalah hati. Karena bahagia bukan menyangkut materi, tapi bahagia itu menyangkut rasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahagia bukan menyangkut materi, tapi bahagia itu menyangkut rasa. Jangan dikira bahagia itu hanya milik orang-orang kaya. Orang miskin pun berhak untuk hidup bahagia. Andaikan yang bisa merasa bahagia hanya orang-orang kaya, berarti Gusti Allah gak adil dong. Tak tambahi dong, cek mantep. Umpama sing iso bahagia itu cuma wong sugih-sugih tok, wong melarat gak iso bahagia, berarti Gusti Allah ndak adil dong. Jangan disangka gak ada dong. Di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Diomongi teman-teman kok. Akeh wong sugih-sugih turu gak iso tenang, turu gak iso tanek, gak iso angler, gak kurangan. Wong melarat turu ya ngorok-ngorok ndak karuan nikmate. Saestu niku pun kathah buktine. Yen pangapunten, jangan disangka sing bahagia iku mau arek nom tok. Masih wong tua ya berhak untuk bahagia. Umpama sing bahagia itu cuma arek nom, bahagia justru di masa tuanya. Ketika masih muda, penuh perjuangan, penuh dengan penderitaan. Didik anak-anake, bimbing anak-anake. Begitu tua, anake wis dadi wong kabeh, gak ono sing dadi pedet. Anake solih-solihah iso mikul dukur mendem jero nduk wong tua, bahagia di masa tua. Jangan disangka bahagia hanya milik orang yang sehat saja. Orang sakit juga berhak untuk bahagia. Ada orang yang mendapatkan kebahagiaan dalam sakit yang dideritanya. Oh no, sakit parah sampai opname ning rumah sakit. Lumayan suwe, begitu waras dijak mulih karo keluargane ndak gelem. Dia merasa bahagia di rumah sakit karena dia rupa-rupanya jatuh cinta sama perawatnya.
Jangan dikira bahagia itu yo lombo. Hanya untuk orang-orang yang berkendaraan mobil saja. Orang naik sepeda ongkel pun bisa merasa bahagia, padang payah pun bisa merasa bahagia. Memang payah, memang capek, tapi bahagia. Ada orang naik sepeda ontel, bonceng berapa puluh kilogram yang dibonceng, beras sak karung, wabot 80 kilo dibonceng gak sepeda ongkel. Ya petentengan dalane munggah mudun. Otote gulul nganti sak jempol-jempol sikil, keringat merontos sak jagung-jagung, payah, capek. Semakin lama dia mengayuh sepedanya, semakin merasa capek, semakin merasa lelah. Tapi ada juga yang sama-sama naik sepeda ontel, yang dibawa bebannya sama 80 kilo, tapi semakin jauh dia payah tapi bahagia, karena 80 kilo yang dibonceng tadi adalah gendaannya. Maka saya sering sampaikan, tak baleni sampean cek mantep. Sukses di dunia ini mungkin ukurannya harta, tapi bahagia itu ukurannya hati. Banyak orang yang kaya raya, tapi hatinya nggak bahagia. Hartanya berlimpah ruah, gak terima berlimpah rezeki, berlimpah ruah saposone sak syawale, tapi hatinya nggak bahagia. Pabriknya pitu, rumah mewahnya pitu, mobil mewahnya pitu, tapi kena stroke. Mobilnya iso numpai, sing numpai sapa? Supire. Dene malah tumpakno gledekan disuruh ndo sebelah. Sampai ambakane. Ayo ngomong pantes ngono tak antemi. Ini ya cek mantep kayak contoh. Kan percuma toh. Percuma kekayaan berlimpah kalau nggak bisa bahagia. Sehingga hidup ini bukan tentang apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi hidup ini adalah tentang apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Rugi. Mas, sampean berhasil mendapatkan cewek yang jadi idaman, cantik jelita, ayu rupawan, tapi sampean nggak bisa merasakan karena sampean impoten. Banyak loh orang yang berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan. Pengen jadi kepala desa, rebutan nggak karu-karuan, kandidatnya sampai 5. Berbagai macam upaya dilakukan, pengen dapat jabatan kepala desa, sampai jual tanah, macam-macam biayanya ratusan juta. Begitu terpilih jadi kepala desa, dapat jabatan itu, belum tentu bisa merasakan jabatannya. Mentakok dengan Pak Kepala Desa, saya kira 3 tahun melaku loh, kadang utangi gorong lunas. Kadang guyu Pak Lurah nyatane yo. Iki tak sampekno cek gak ono sing nyalon meneh. Periode ngarep kuwi sampean cek kepilih maneh ngono lho. Berat, makanya aku males ngendoti kepala desa yang males. Ono apike akeh ndak pati ketara, ono eleke titik langsung dibakas wong tak sak desa nggih Pak Lurah nggih. Iso weneng tak rewangi ngene iki. Apa lurahmu iku nambahi sangu, ndak kira potongane ngono. Maksudnya ndak kira ngomong-ngomong. Nambahi yang moro langsung dikekno ngono ae. Potongane kan ketara. Wonge ikhlas Pak lurahmu iku. Masih dipoyohi ta bangguyang-guyu soalnya kenyataane yang ngono temen. Berat. Ya. Makanya nek mari kepala desa masih beda pilihan. Masuk sampean biyen gak milih wong iko saiki ya bapakmu, bapake wong sak desa. Sampean wajib hormat, sampean wajib nurut. Ojo adek, aku jan gak milih wong itu. Ya sida sampean ngurusi surat-surat gak direken sampean. Pak Lurah yang ngono sebagai bapak, ojo adek pilih-pilih, gak oleh pilih kasih. Masuk biyen gak dukung sampean, gak milih sampean. Saiki hukume dadi anak sampean, dadi warga sampean. Ojo adek dibeda-bedakno, duwe gawe padha buwe, Bro. Buwe ya kudu padha. Ojo adek sing biyen dukung, biyen milih dibuwi 100.000, sing biyen gak milih buwi 10.000. Mesti konangan. Soalnya warga sampean niku mesti cocok-cocokan. Pak Lurah biyen ndongone sampean kok bowo pira? Dukungku 100.000. Lah aku kok mek 10.000.
Maka sopo kok iso tekan Pak Lurah ini. Banyak orang yang berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan. Rugi, pengen jadi DPR miliaran biaya. Foto dipasang di dinding, sampai di wit-witan dipakoni gambarnya. Rela jadi penunggu pohon. Nanti demi-demi nyingkre kabeh. Kali-kali bisa sing nunggoi. Begitu terpilih, nggak bisa merasakan. Setas 3 bulan harus masuk penjara, tersandung kasus korupsi. Meniku. Maka hidup ini bukan tentang apa dan berapa yang kita miliki, tapi hidup ini adalah tentang apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Rasa-rasanya nggak ada gunanya memiliki segalanya kalau nggak bisa menikmatinya. Percuma duwe opo-opo tapi tidak bisa ngrasakno. TV kompeti wombo 2500 in. Sak desa sengreng kok. Tapi matane belek ae. Kan percuma bu TV gede-gede. Aduh TV cili-cili tapi matane sehat. Butuh mencicili sawaya-waya iso, butuh mentelengi sawaya-waya iso. Percuma duwe kursi warang regane 2 miliar, nek bokome udunen gak waras-waras. Aduh kursi elek-elek teko pring lho, pakune ning serongat dilunggui bokong kecantol nganti gubrak getih. Tapi sehat, meneh wani lungguh maneh Mas yo kecantol maneh. Rugi loh Mas, sama di bojo wanyu semok belenok montok, tapi bojomu betina anyang-anyang. Gak kena diulek-ulek blas. Ya Tuhan bojo dapati ayu tapi sehat. Waktu-waktu kena digawe. Iki jarak kancane sengaja tak sampai no, tujuanku kanggo menghibur sing rupane elek-elek iku. Gak ngenes-ngenes nemen. Yo gak ngenyek. BE sampean dilokno bojomu. Rupamu elek cerewet, ojo bales ngilokno, santai ae lek jawab. Elek ya wis, sing penting gak nyangen-nyangen. Bojomu cek mikir. Makanya zaman lek pengen tentrem, pengen barokah, kuncinya sederhana. Syukuri yang kita miliki, nikmati yang ada, maka hidup ini benar-benar menjadi anugerah buat kita. Syukuri yang kita miliki, nikmati yang ada. Kita nggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Loro uripmu, tonggo tuku lemari iri, tonggo tuku tanah susah, tonggo tuku kulkas hatimu panas, tonggo tuku kol hatimu merongkol, tonggo tuku piring morang-muring, tonggo tuku gelas was-was, tonggo tuku mangkok gondok, tonggo tuku gelang melang-melang, tonggo tuku kalung bingung, tonggo tuku ceret mencret. Jadi banyak orang yang hidupnya tidak bahagia. Menengok ta, iki waktune wis mepet. Bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah. Wes gak melu urun, gak usah cerewet kok. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, sampai-sampai nikmatnya sendiri gak dipikirkan. Padahal banyak nikmat yang dia dapat. Karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, dia selalu merasa seakan-akan rumput di halaman tetangga nampak lebih hijau daripada rumput di halamannya sendiri. Padahal belum tentu. Nyawang bojone wong ketok bagus, nyawang bojone dhewe ketok wedhus. Iku sing marakno atimu sumpek Bu. Makanya tolong ibu-ibu kaya sampean saiki iki nyawang aku, aja sampai duwe perasaan aneh-aneh. Ya aku kuatir ae. Kuatir, engko BE sampean duwe perasaan bojoku kok gak ganteng kaya kiaiku. Ndak oleh, ndak oleh. Soale ngerti yo rupamu yo gak pati ayu. Yo gak ngenyek ngono, wis ana jatahe dhewe-dhewe, ana bagiane dhewe-dhewe. Ngono lho Bu, makane aja atik dibanding-bandingno. Bagiane sampean yo iku telatenono. Gak terima kurang ganteng. Gak perkara kurang ganteng, bojomu ku salah posisi lungguhe. Jejerane wong bening-bening kok ya kelem bojo. Jejerane wong sing gelingseng-gelingseng kok ketok mencorong. Bu, wonge plus minus Bu, ana kelebihan ana kekurangan. Mbok pikir nek dadi ustaz ngene ku apik tok, preketek. Elekku yo akeh sangingane sampean gak ngerti. Coba sampean ngerti elekku.
Sing ngerti elekku ya bojoku. Nek bojoku ngerti sak apa-apaku ro kabeh deh. Kaya mesti lho. Berarti sampean nyuruh apa-apane bojomu. Mangkane kula niku kulino Bu. Kulino ceramah nang ngarepe wong akeh wong ribuan ya kulino. Tapi kon ceramah nang ngarepe bojoku ijen gak wani ya. Kali bojoku roh sak apa-apaku. Ra wani, dene tepak gambul, tepak ngambek misalnya tak lungguhno terus tak ceramahi. Lungguh. Assalamualaikum. Aku salam gorong mari dipret tinggal nyengkrek. Mangkane bojoku gak kagum blas karo ceramahku. Kadang-kadang aku dilokno. Omongan ngono kok disenengi wong akeh. Ngomong apa? Biasa lek bojoku sing ngono, lek sampean sing ngono ya tak tapuk lambemu. Bojoku ki malah kagum karo ceramahe ustaz-ustaz liya, kagum karo ceramahe kiai liya. Lah ana kiai liya pengajian ten kene daerah kula, mboten niku kadang nggih ndugi, ana pengajian ten desa, ndugi tekan omah ketemu aku cerita, "Bah, kiai mau lho, Bah, ngomong ngene. Aku ya terus ngene. Aku lah yang ngomong ngono ket biyen. Wong iku kadang-kadang tiru aku. Apa komentarnya dia? Nek sampean ngomong ya seje. Padahal omongannya ya padha. Bu, wong lanang yang ngono gak iso kok komplit ngono ndak iso. Kadang rupane nggo wanteng gagah gede dukur, tapi males nyambut gawe, gagah blek duit. Kena nggo sawang-sawangan to. Iku wong ta pemandangan. Ana sing rupane iki yo gak bejaji, wis tau syukur ana ambekane ngono lho. Yo ndi kunting metekel jembauris tapi pop pinter kerja duitnya akeh kan lumayan kena gue pesugihan. Ono lho gede dukur tapi ya lemes modelnya gak imbang karo dawa nang telur. Ono sing ndi kunting metekel tapi ya pinter penekan celingkrik wis menek terus males modun gandul ngono. Wis ngono iku. Padha Pak wong wedok yang ngono makanya aja sampai sama nilokno bojoku kok ndak ayu, ndak oleh. Bojomu gaweane Gusti Allah, sampean gak iso gawe Pak, nyun pangapunten sing gawe Gusti. Lah sampean ngilokno padha karo ngilokno sing gawe bojo. Gak iso gawe lho kari ngeloni do kakan cangkem kok wong-wong. Wedok kelan-keloni ndak wis. Wong wedok yo ngono kadang rupane ayu tapi cerewete gak betahi. Wong lanang janji kate ngomong lagi mangap wis dimplok. Kate ngomong lagi tas semangat dimplok. Yo mundak kuru. Nanti kopiahe lolodok. Kuru sandas-ndase. Sing wedok panggah cerewet, akhire sing lanang yo ndase kimpes. Kari kuping tok. Lho ngono iku, ana wong wedok rupane ayu ya gak cerewet, tapi loro-loron nyontekno. Mosok angger bar digawe iku mesti nyontekno. Angger bar digawe nyontekno. Wong lanang kate gak yo ngitung duit dhisik. Cukup gawe nyontekno tagak. Gak cukup gak wani gawe. Ana wong wedok rupane gak ayu ya biasa, tapi sehat, gak tau loro. Nang kuat, sapa kok digotongi kabeh. Barang-barang omah yo resik wong diusungi kabeh. Rupane elek biasa tapi sehat. Ndak tau loro blas. Wis sampe bledeke murup. Malah bledeke sing mencelat. Bahane lo teko logam. Wes, sing penting guyub rukun nggih. Nah kuncine supaya iso guyub rukun, aku awan mau dikai materi tentang membina iman takwa akhlakul karimah guyub rukun. Saiki yang ngono maneh mempererat tali persaudaraan. Masing-masing harus menjalankan fungsinya dengan baik. The right man on the right place, the right man on the right job. Nah, itu artinya rondo royal ya. Kullu ya'malu ala syakilatih. Masing-masing menjalankan fungsinya dengan profesional sesuai dengan bidangnya masing-masing. Harus mampu mengendalikan diri, harus mampu menahan diri.
Lek ancen gak bagiane ya aja gelem dikai bagian niku. Lek ancen gak bidange ya aja dilakoni, malah lara kabeh, ngrusak tatanan masyarakat. Misalnya kaya aku biasa ngulang ngaji, terus kok karo presiden diangkat didadekno Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan, Menko Polhukam. Neng aku gelem, iku jenenge aku wong koplak. Ya hancur, siapa ngomong persis mau? Saya munggah rene. Tak jahit lambemu. Wong iki lho gawe contoh. Wong aku lho sing biasa mulang ngaji. Lah kok didadekno Menteri Menko Polhukam terus aku gelem. Iki aku lak wong koplak jenenge. Ayo persis samane. Ya negarane yo dadi hancur ndak karo-karuan to wong ora bagianku kok aku gelem ae. Oh biasane aku gak ame mulang ngaji ya. Alif Fathah Kabdomaku. Banterono. Alif Fathah Kabdomaku. Sintomasu kafat kakak. Sintomasu aku suka susu tapi nduk kene ndak ono, padahal sakmene akeh ndak ono susune. Panitia tolong lek ngekei susu kudu loro. Lek susu kudu loro. Nek cuma siji jenenge su. Nek loro jenenge, nek telu jenenge, nek papat jenenge. Malah eling aku. Tau mlebu ndok kantin takoni, "Mas, minum apa, Mas?" Ya, aku mau ya susu, Mbak. Pakai es, Mas. Ya namanya susu ya pakai es. Kalau nggak pakai es namanya susu. Kalau nggak pakai es namanya ya bodoh. Karo nasi bebek itu harus pakai B. Kalau nggak pakai B namanya nasi lewang biasa ngulang ngaji. Alif Fathah alif kasra'i alif doma'u bakat kaba bakat srobi batu mabu membat kama tapat kata mendomamu matamu dewe. Lah kok terus gelem didadekno Menko Polhukam. Yo jenenge wong iya jenenge wong ndak genah. Wes mangkane desa kene khususnya kecamatan, kabupaten, desa rukun, ayo berpijak pada hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki wis sering disampaikan kali para mubalek, sering disampaikan para kiai, para ustadz. Saya hanya mempertegas saja. Dan ini juga sering saya sampaikan supaya masyarakat ini podo ngerti fungsinya dewe-dewe. Dan ini guyub rukun. Soalnya kapan masyarakat iso guyub rukun, yang turun adalah rezeki, kenikmatan dan keberkahan. Tapi lek gak gelem rukun senengane congkrah gegeran, yang turun adalah bencana, musibah dan malapetaka. Naudzubillah min. Iwamud dunya bi arba'ati asya. Tegak dan kokohnya dunia ini karena 4 hal. Dunia ini akan kuat, kokoh, tegak apabila ditopang oleh 4 hal. Negara ini akan kuat, kokoh, tegak jika didukung oleh 4 hal. Daerah, kabupaten, kecamatan, desa akan menjadi kuat dan kokoh apabila ditopang oleh 4 hal ini. Apa saja? Pertama, soalnya waktunya terbatas 40 tahun lah. Oh nyen pangapunten Bu, kula niki lho wis pirang-pirang dina burung mulih. Kok mulai? Aku lho mulai teko Hongkong ngenane seminggu. Gak mulih teko Hongkong langsung Kalimantan. Kalimantan petang dino. Mari Kalimantan, Jakarta sedino, mari Jakarta Papua. Neng Papua 3 dino, teko Papua lu ndak mulai aku langsung iki mau neng pakai saji. Kok pakai saji. Kalipare, teko Kalipare Barpaya, terus saiki nduk kene. Lho, kurang mulai.
Apa ngomong kapok kok? Makasih. Makanya sama dia ngerti yo. Wes pertama bi'ilmil ulama, dengan ilmunya ulama. Yang kedua bi'adlil umara, dengan adilnya para pemimpin. Ketiga bisa khawatil agniya, dengan kedermawanannya orang-orang kaya. Keempat bida'watil fuqara, dengan doanya orang-orang miskin. Salah ya aku buka kok no. Jadi nomor siji ilmune ulama, nomor loro adile pemimpin, nomor telu lumane wong sugih, nomor papat dungane wong melarat. Salahmu ngapok-ngapokno wong. Ayo diurut siji-siji saiki. Pertama bi ilmil ulama, dengan ilmunya ulama. Ulama itu kata jamak dari mufrad alim. Artine wong sing ngerti. Lek siji alim, nek akeh alimun, alimin, ulama jamak taksire. Nggih. Nggih napa mboten? Wis tak gak ngerti ya wis nyauto nggih lho tak baleni. Alim nek dike jamak taksir jadi ulama. Nggih napa mboten? Lah ngono cek ketok goblokmu. Salahnya aku dikapok-kapokno. Bales yo. Berarti kumpulan dari orang-orang ngerti, kumpulan dari orang-orang pinter. Nah, paradigma pemikiran masyarakat kita, paradigma ngerti kan? Potonganmu. Uangnya apaan krungu kata ulama, mesti pikirannya langsung nyaut kiai, ustad, lah ngoten nggih. Padahal mboten, terlalu dangkal pemikiran seperti itu, terlalu sempit, lingkupnya kurang luas. Ulama itu adalah kumpulan dari orang-orang yang ngerti dan pinter serta mempunyai kemampuan lebih pada bidangnya masing-masing. Kalau kiai, ustad itu ulama di bidang agama. Tapi umumnya masyarakat ngarani ulama itu kiai ustad. Oke, kiai ustad ulama di bidang agama. Tapi ulama itu kan artinya kumpulan dari orang-orang pinter, kumpulan dari orang-orang yang ngerti, mempunyai kemampuan lebih, pengetahuan lebih sesuai dengan bidangnya masing-masing. Saya lebih cenderung ke arah ilmuwan. Ono sing mengistilahkan cendekiawan. Aku gak pati seneng. Soalnya cendekiawan ini bapak-bapak, cendeke nek awan, bengine molor dawa. Ngono ya ditakokno opone. Wong sing garakno molor ya dikne ngono. Salahe ada takokno opone barang. Enggak molor ya diolor-olor. Ero potonganmu ketara. Halo. Baik, orang-orang yang mempunyai pengetahuan dan kemampuan lebih di bidang agama namanya kiai, bunyai, ustadz, ustadzah. Orang-orang yang mempunyai pengetahuan dan kemampuan lebih di bidang ekonomi namanya ekonom, berarti ulama ekonomi. Orang-orang yang mempunyai pengetahuan dan kemampuan lebih di bidang sosial kemasyarakatan namanya sosiolog, berarti ulama sosial. Orang-orang yang punya pengetahuan dan kemampuan lebih di bidang teknologi namanya teknokrat, berarti ulama teknologi. Orang-orang yang punya pengetahuan dan kemampuan lebih di bidang kriminalitas namanya kriminolog, berarti ulama kriminal. Ulama kriminal. Orang-orang yang punya pengetahuan dan kemampuan lebih di bidang politik namanya politisi. Dulu namanya politikus, tapi karena terlalu banyak yang jadi tikus beneran, akhirnya isin diganti politisi. Semua itu ulama, bidangnya beda-beda. Nah, dengan ilmu, tugas manusia sebagai khalifah fil ardi bisa dijalankan dengan benar. Makanya wahyu pertama sing disampaikan Allah tenggene Kanjeng Nabi niku tentang ilmu.
Dan saking pentingnya ilmu, dan Quran kata ilmu dengan berbagai bentuknya ditulis sampai 854 kali. Tidak percaya hitungan? Potonganmu juga kober. Iqra bismi rabbik. Iqra, bacalah bismi rabbik, dengan menyebut nama Tuhanmu. Iqra, bacalah. Apa yang harus dibaca? Ayat-ayat Allah. Ada berapa ayat Allah? Ada 2. Ada ayat kitabiah, ada ayat kauniyah. Kita lah gak ngerti ya wis rumakno. Ada ayat yang tersurat, ada ayat yang tersirat. Ada ayat yang tercipta, ada ayat yang tertulis. Ayat yang tersurat, yang tertulis, kitabiah berupa Al-Quran. Ayat yang tersirat, yang tercipta, kauniyah berupa jagat raya semesta. Dunia ini ayatnya Gusti Allah yang harus kita baca. Bumi ayatnya Gusti Allah, baca dengan ilmu namanya geologi. Tumbuh-tumbuhan, binatang ayatnya Gusti Allah harus kita baca dengan ilmu namanya biologi. Laut ayatnya Allah, wocon gaya ilmu namanya oceanografi. Angkasa ayatnya Gusti Allah, wocon gaya ilmu namanya astronomi. Gunung ayatnya Gusti Allah, wocon gaya ilmu namanya vulkanologi. Ono ilmu yang mencakup semuanya, komplit, opo-opo kena diwaca teko kono, namanya ilmu Googleologi. Pokoknya Googleologi ini ilmu yang paling komplit. Aman takon opo ae ndok gone Syekh Google ini mesti kejawab. Halo. Halo. Iqra bismi rabbik. Iqra dimensi intelektual, bismi rabbik dimensi spiritual. Dengan Iqra manusia jadi pinter, dengan bismi rabbik manusia jadi bener. Iqra saja tanpa bismi rabbik dadine pinter tapi enggak bener. Bismi rabbik tanpa Iqra bisa bener tapi enggak pinter. Kalau Iqra enggak, bismi rabbik enggak, dadine the coach look and the sample. Manusia itu diharapkan ya Iqra ya bismi rabbik, ya pinter ya bener, ya bener ya. Ayo nyaut, ya pinter ya bener ya. Kurang semangat, ya pinter ya bener ya. Kalau Iqra saja tanpa bismi rabbik, pinter tapi gak bener, malah keblinger. Sing ngerusak negara iki wong goblok ta wong pinter? Wong goblok ta wong pinter? Pinter tapi gak bener. Sing ngentekno duwite negara iki wong goblok ta wong pinter? Pinter tapi gak bener. Makanya keblinger. Sering saya sampaikan, maling pinter jauh lebih berbahaya daripada maling goblok. Arek cilik lo paham. Maling pinter iku sing entek-entekno duwite negara. Maling sing licin-licin ngene, sing klimis-klimis ngene iku lho. Triliunan ndak karo-karoan. Maling goblok. Katanya nyekel PT ora kecekel malah dene sing kecekel. Oh sing guyu ku tara tau iki. Halo. Halo. Bener nek gak pinter. Yo, akhirnya yo kaya laler. Ya kurang ajar dadine. Pangapunten, laler rek kewan sing kurang ajar. Mabur purplek menclok, purplek menclok, purplek menclok nang sembarangan. Purplek menclok nang telek. Mari ngono purplek menclok, sirahe wak lurah. Padahal laler gurung wesuh lho. Jan kurang ajar temen. Mari teko Pak Lurah purplek menclok telek meneh. Purplek menclok sirahe Pak Camat. Jan kurang ajar kok laler iki. Mari ngono purplek menclok telek. Pur lewatan Marjahit lewat dhuwure. Oh gak dienclok iki. Enggak karepku sing ceramah aku kok. Dengan ilmu diharapkan manusia itu mempunyai kesadaran.
iso halus titik gak iso. Munjuk riyen. Ngombe, ngombe. Padahal namanya wong macul lah. Ngombe, ngombe. Ngono diarani cangkem bujat ya mau. Halo. Halo. Harapannya supaya manusia mempunyai kesadaran. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Manusia itu sering lupa diri ketika merasa dirinya mampu. Manusia sering lupa diri ketika merasa dirinya bisa, ketika merasa dirinya punya, ketika merasa dirinya kuasa. Kadang-kadang soge titik ngono iku sombonge ndak betahi, ketemu tonggo ndak gelem nyopo. Wonten apa mboten? Pabrike wong sengger ngene. Nggih napa mboten? Padahal lek dipikir-pikir, duwe apa sih menungso? Kabeh kagungane Gusti Allah. Iku cuma titipan, makane ndak oleh sombong. Pangapunten, pangapunten. Buktine lek titipan mati ndak digawa. Ana wong sugih donyane digawa iku. Sakake-ake donya gak katut, makane kalau sering gawe guyon, bakal helm ke helme akeh mati ndak ono sing helman. Sitok e gak tinggo. Lho ngono kok kate sombong iki lho. Embo. Kadang-kadang wong iku ngerti titik, duwe ilmu titik, ngono ku yo mletene gak betahi. Mlaku e gak gelem ndingkluk, ndewekek-dekek ngono. Padahal ilmu kabeh iku teko Gusti Allah. Menungso iku lho iso apa sih? Ngerti apa sih? Coba duwe pangkat dhuwur titik ngono iku masyaallah, plora. Petetak. Padahal pangkat lho sak pira dukure. Ngapunten. Ya Allah, duwe kekuasaan titik ngene masyaallah, mletene. Gak dibasani karo wong iso murang-muring. Kok niku gak ngerti ya. Angel poso, aku iku wakil RT. Lho pangkatmu lho sak pira dukure. Semuanya pasti akan berakhir. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dunia ini semuanya pasti akan berakhir. Semuanya pasti akan berakhir. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Makane sampean seneng opo ae, apan gak ono embel-embele Allah ndek konone, mesti kecewa sampean. Mesti kecewa. Seneng opo ae, apan gak ono embel-embele Allah, mesti kecewa. Karena semua selain Allah akan hancur, akan binasa. Kaman sopen nang karo bojo, mesti akhirnya kecewa. Soalnya bojo sing sampean sopen nang iku entek-entekane kate dadi batang. Mentolong ngeloni lek dadi batang. Sampean sopen nang karo anak, ujung-ujungnya mesti kecewa. Soalnya anak zaman itu judule mek nyusahno wong tua. Anak itu judule mek nyusahno wong tua. Gak percaya diurut, mulai proses kok gawe. Aku kamu kata kok kono setate proses kehamilan kok gawe. Ana sing iso gawe anak. Sing tolong aku gaekno. Telu ae ndak usah akeh. Anteni engko tak gaene mulih. Ndak iso. Ya wis mulai proses gaene gak apa-apa. Iku lho wis nyusahno. Ujung-ujungnya nyusahno, prosesnya gawe nyusahno. Ayo ngomong ngenakno. Enake sak klenteng, lorone sak rendeng. Enake cuma ser ngono tok. Loroe. Suwe payahe timbang enake. Nggih napa nggih? Arek cilik menengo kok niki urusan geran iki. Salahmu nyamene ndak turu-turu. Yo enak lo cuma sak ser ngono tok. Payahe. Bisa dengkleh barang ngono. Iki sampe sak ser ngono. Ser limpruk. Mosok atene ser. Semper kon. Terus
proses kehamilan yo nyusahno ibu-ibu niku ya Allah apa maneh nek kehamilan wis gedhe ngono kae mlaku jejeg wis ndak iso mesti degek-degek lembeyane gak iso kepenak ngene mesti kudu nyempar-nyempar ngene mlaku yo ndak iso kenceng yo ndegar-ndegar ngene digawe mlumah sumpek, digawe mereng sesek, digawe murep remek. Nyusahno, apa maneh lek tepak muntah-muntah. Ndak metu-metu. Nek tok ngene. Susah, senep, sebak ndak karo-karuan. Ya Allah, nek nyidam ndak keturutan. Susah proses melahirkan. Susah, Pak. Anggit menang mekekeh terus metu dhewe. Yo ngeden-ngeden ra karuan kok. Aku iki kate nyeritakno lek anak iku ujung-ujunge cuma nyusahno wong tuwa. Engko begitu lahir yo nyusahno dadi bayek. Wong tuwa enak-enak turu, sik gayer anak nangis. Lho, oek gelem gak gelem yang melek ngemii nyusahno enak-enak mangan karo anak cret nyawi nyusahno tok judule engko wis sekolah mulai apa ya playgroup PAUD pos PAUD TK ya nyusahno budal ngeterno ndek sekolahan nunggoki mulai ya ngono iku sampai anak wis kuliah ya nyusahno biayane ndak karo-karuan sampai wis dinikahno lho sik nyusahno nang wong tuwa ya mbandani bahkan anakmu wis meteng dhewe lho sik nyusahno wong tuwa ya apa ora nduk kon niku meteng aja aneh-aneh lho sampai anakmu wis manak wis duwe anak dhewe ya nyusahno wong tuwa wong nyatane sampean dikongkon ngomong putu wis salah mesti kecewa sampean suwen nang karo mobil sing apik entek-entekane dadi rongsokan dadi besi tua betul ya Allah sampean suwen nang karo pakaianmu sing larang-larang sak larang-larange pakaianmu ku entek-entekane dadi gombal panganan sing enak-enak mbok senengi kuwi entek-entekane dadi wong aku lho gak mentolo ngunekno mungkin ada puaseh tahe ya Allah jorok sebelah ini lho sing nemen dhewe mau sebelah ini parah mesti kecewa makane rungokno sampean seneng klambi seneng pakaian silahkan tapi sadari sebagus-bagusnya pakaianmu yang membungkus dirimu terakhir kali di dunia ini adalah kafan collection betul? Ya cuma kain moriku wis salah cuma iku wong Islam soalnya sampean aku nggak bahas agama liyane kali sama wong Islam ya Allah ono udah kene wong mati dibungkus korden guyu sing yo meneh sampean gak oleh asline wong iku yo kain gak apa-apa sampean duwe kendaraan sing apik mobil sing luarang gak apa-apa sampean seneng tapi sadari kendaraan yang sampean naiki terakhir kali di dunia ini hanyalah Pendoso Airlines itu satu penundaan dan tidak pernah kena razia mulus jalannya dan itu pasti omahmu apik megah mewah kapopo sampean seneng tapi kudu sadar rumah tempat tinggalmu terakhir kali di dunia ini alamatnya di perum kuburan panganan saenak-enake sampean senengi kenek monggo tapi sadari yang menyumbat mulutmu terakhir kali di dunia ini hanya kapas lho kene ono mayit dijejeli pisang goreng kesel kok lho terus lek ngono kula apa sing kate disombongno pun karenanya wes
dengan ilmu kita bekerja untuk sama-sama membangun desa ini. Para ustadz, para kiai bekerja melalui ilmunya, mulang ngaji, membina moral masyarakat. TNI, Polri, Babinsa, Babin Kamtibmas bekerja di bidang keamanan. Didukung, aja malah di apa? Pengusaha mungkin suge-suge ning desa kene iki yo bekerja di bidang ekonomi, artinya kudu entrengan. Nek perlu bimbing tonggo-tonggoe sing kesulitan ekonomi supaya diparingi lancar, dibimbing untuk berwirausaha. Carane ngono. Mbok dikatekno. Dan seterusnya dan seterusnya. Sekali lagi, bukan hanya menahan diri tapi juga harus tahu diri. Nek titik bagiane ojo ngetek. Ngerti ngetek? Ngerti ngetek? Nek maca Quran lho ndak teteh. Nguweyel njaluk jatah dikai bagian khutbah. Nanti itakullah. Ya malah ndadekno jamaah enggak sah, Jumatane enggak sah. Wong sampean maca khutbah yo enggak teteh, maca Qur'ane ndak fasih. Ora ngerti syarat rukune khutbah iku apa ae. Nguweyel njaluk didadekno khotib, gak dikek bagian iso murang-muring. Soale rumangsa dadi pengurus masjid. Apa aku gak dikei bagian khutbah, obong mesti deh. Kaya Jumatan yang ngerusui tok. Sandale wong-wong itu diwadahi karung. Motong gak dikei bagian khutbah. Wis sak teruse. Nggih. Wis ngono. Yang kedua, ndak cukup waktune papat bro sing diterangno. Yang kedua, bi'adlil umara, dengan adilnya para pemimpin. Adil di bidang hukum, adil di bidang ekonomi, adil di bidang sosial, adil di bidang politik, adil di bidang kesehatan, adil di semua bidang. Adil untuk kepentingan bersama, adil untuk kebaikan bersama, adil untuk kesejahteraan bersama. Pemimpin harus mampu menahan diri, jangan hanya mementingkan diri sendiri, mementingkan kelompoknya, tapi harus lebih mementingkan masyarakat umum, masyarakat luas di atas kepentingan pribadi dan kelompoknya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemampuan mengendalikan diri niku kula sampean dikai pelajaran paling gampang nalikane poso. Hakikatnya mengendalikan diri kanggone wong poso niku setelah maghrib, mboten sakderenge maghrib. Sabatane maghrib. Kalau sebelum maghrib di siang hari mampu menahan diri, mengendalikan diri untuk tidak makan, tidak minum, ya wajar. Situasinya tidak mendukung, pantes ae. Anjane pas tasik poso bisa ngempet gak mangan gak ngombe lumrah. Tapi samarine maghrib biasanya kan timbul sifat serakae. Wis ana ae koyo kate demplok kabeh. Lek iso kanca aja kumanan, wong liya aja keduman. Iku lha padha karo ana wong durung oleh jabatan, berantas korupsi sampai ke akar-akarnya. Ngono. Begitu oleh jabatan, nah korupsine luwih gendeng timbangan sing dilokno. Gak padha karo waya poso awan-awan iso ngempet nafsune gak mangan gak ngombe, tapi begitu maghrib kullu syai'in qalu, sembarang qalu. Maka hakikatnya jihad, hakikatnya sabar itu adalah mampu mengendalikan diri pada kondisi yang mungkin. Kalau mampu mengendalikan diri dalam situasi yang tidak mungkin, ya lumrah kabeh wong ya iso. Situasinya mungkin tapi iso ngempet, iku jenenge sabar, iku jenenge jihad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek situasinya gak mungkin iso ngempet, orang ngempet iku jenenge misale ya ono dompet isinya duit kebek, terus di sekitar kono iku ono security-ne, ono penjagane, akeh wong. Namanya kepengen joko, potonganmu ya rontok nyolongan. Sebelah kene maksudnya. Yang katanya joko kok, ono satpam, ono keamanan, akeh wong sing weruh. Yo akhirnya gak sido joko. Iki gak sabar, gak kok ngempet ngono iki anjene gak mungkin kok. Sing diarani sabar, diarani jihad iku, saleh dompet keleleran. Yo.
terus gak ono uang, gak ono sopo-sopo sing weruh, gak ono keamanan, gak ono security, yo gak ono CCTV, gak ono pengintai, gak ono sing weruh. Umpama cara sampean Joko, yo gak kira konangan. Nah, dalam kondisi seperti itu, iso ngempet gak Joko, iku jenenge sabar, iku jenenge jihad. Koyok sing dicontohno meneng ta. Ya kayak aku ini loh, Malaysia dikei ngombe sak meneh akeh. Kan mungkin kan tak cicipi siji-siji tak ngombe kabeh ya tetep mungkin naik. Tapi aku iso ngempet, lha iki jenenge sabar. Ya ngomong mereka kadang tak guyang noraimu. Halo. Ngapunten. Kula ngomong kasar ngeten iki kersane sampean niku luwih akrab kali kula ngoten. Alah tibake kiai ini ya padha wae. Ngono lho. Karena kula terlalu serius, terlalu mau tenteng ngono terus akhirnya terjadi jarak antara kula kalau sampean. Kula mek kepengin ngoten. Saya ingin menunjukkan bahwa saya dengan jenengan asline padha. Bedanya cuma kula sing ngomong jenengan sing ngrungokno. Nek asline ya padha. Sapa sing ngomong teman-teman eleke mau? Sing balenono maneh. Kok enak dirungono nduk kuping. Namanya ngerti modelnya. Wis tak tutupi kok saya ngerti sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika disuruh berhenti dakwah oleh tokoh-tokoh kafir Quraisy waktu itu, bangsane Abu Sufyan, Al-Harbi, Abu Jahal, Abu Lahab, abu-abuan ya, tapi gak termasuk Abu Gosok. Muhammad, hentikan dakwahmu. Gak usah kamu menyebarkan agama baru. Kamu ingin apa? Aku penuhi. Pengen emas, permata, piro butuhmu. Pengen kekayaan, sak piro keperluanmu. Pengen jabatan, kamu aku angkat menjadi pemimpin negeri ini. Pengen perempuan cantik, piro butuhmu, tak kelana sing kinyis mingis. Cara Kanjeng Nabi dawuh, yo selesai itu urusannya, sangat memungkinkan. Musim nawani tokoh-tokoh besar. Kanjeng Nabi kok umpama waktu itu dawuh, yo aku pengen tak mareni lagu dakwah, aku kepengen niku kayak ono kabeh. Ya keturutan. Tapi apa jawab Rasulullah? Jangankan hanya emas permata, jangankan cuman jabatan, jangankan cuman perempuan. Andaikan rembulan kau ambil, kau taruh di tangan kiriku, matahari kau taruh di tangan kananku, aku disuruh berhenti untuk dakwah ini, sama sekali aku tidak akan berhenti, sehingga Islam ini tersebar ke seluruh dunia. Oh no. Pada karo Nabi Yusuf alaihissalam ketika dijebak karo Zulaikha, dimasukkan ke kamar, dikunci dari dalam, kemudian dirayu, bukan hanya dirayu, bahkan diancam. Yusuf, layani aku, kamu aman, aku kasih hadiah. Kalau kamu nggak mau melayani aku laporkan ke suamiku yang pejabat itu dan kau akan dipenjara. Situasinya sangat memungkinkan bagi Nabi Yusuf. Dirayu, dijebak di kamar kayak sing rayu wong itu. Wah, Zulaikha niku cantik banget. Cara kene no ndi ya? Iki kayak contoh, saya dalam meneng mau tak gelekane. Kayak contoh, B ono BE. Setalah. Buruk-buruk. Saya. Meneng oh, sorry Pak Camat, kesempatan kula nggih namung wayang ngeten iki Pak Camat. Nggak ono. Sorry, nggak level. Zulaikha dibandingno buruk-buruk ini. Wayu, ketika itu Nabi Yusuf sangat mungkin, iya, mungkin banget. Tapi apa jawab Nabi Yusuf? Inni akhafullah, aku takut sama Allah. Silahkan laporkan. Penjara lebih aku sukai daripada menuruti nafsu bejatmu. Nabi Yusuf lari ke arah pintu. Zulaikha juga mengejar sambil menarik baju, sampai bajunya Yusuf robek yang bagian belakang. Dan itu karena ditarik oleh Zulaikha yang kukunya panjang-panjang. Jadi saksi di pengadilan bahwa yang salah Zulaikha yang ngejar-ngejar, buktinya yang sobek baju bagian belakang. Kau ngerti ya? Coba oleh bapak-bapak kira-kira mengalami situasi kayak gitu, sing suwek lambine ngarep apa sing mburi?
Insyaallah lek wong lanang kene aman, ndak ana sing suwek. Lah apa adek suwek-suwek wong dicopot alon-alon iso kok. Situasinya, lapo adek takon wong wedok barang. Situasinya memungkinkan tapi bisa nolak. Karenanya pejabat yang adil itu besok di akhirat akan mendapatkan naungan dan perlindungan dari Allah di hari di mana tidak ada naungan dan perlindungan kecuali hanya perlindungan Allah. Kenapa? Karena waktu di dunia menaungi banyak orang. Adil di bidang ekonomi, ya, ekonomi kerakyatan, ekonomi yang berorientasi pada kepentingan rakyat. Yang pangapunten Pak Camat, kudu adil. Ojo kok rakyat kecil yang belum bayar pajak diuber-uber kongkon bayar, sedangkan yang korupsi miliaran, korupsi triliunan dicarno aman-aman saja. Iki sing tepuk tangan jelas diutang pajak durung bayar. Lho cilik sing durung bayar pajak diuber-uber kongkon bayar. Lho sing korupsi triliunane kok dijarno. Padahal pajak wong sak kecamatan iki berpucung iki lho. Dikelompokno dadi siji karo sing dikorupsi pejabat sing nganggo dasi lincip-lincip ngono iki kok. Akeh sing dikorupsi wong siji kok. Nggih napa nggih? Tapi masih ngono pajakmu yo bayarono. Lha apa kok dikongkon bayar terus diuber-uber ae karo Pak Lurah. Ya jane lurah tugasnya uber-uber pajak. Anane lurah ngono iku ya soalé lurah diuber-uber karo Pak Camat. Ngono lho. Pak Camat ngono iku ya soalé ana sing uber-uber. Sorry, yen pangapunten. Adil di bidang hukum. Ya kudu ngono, tidak ada warga negara istimewa di negeri ini, nggak ada warga negara kelas A di negeri ini. Dalam hukum semua diperlakukan sama. Hukum nggak boleh pandang bulu. Kalau hukum pandang bulu, sing seneng bedes. Balik bulunya dawa-dawa. Masakno sing nggak dia ulu, kayak cecek, kayak coro. Hukum ora oleh kayak lading, lek mengisore luwandep diirisno jres, tapi lek mendukur ketul. Karena sila Pancasila yang pertama ketuhanan yang Maha Esa jangan sampai dirubah jadi keuangan yang Maha Kuasa. Harus ketuhanan yang Maha Esa. Modelnya wong sugih yang kena hukum, Anda kena pasal sekian, dok, iso ngomong, piro regane pasalmu, tak tukune. Ini model ngene-ngene iki. Salahe mau ngilokno aku kok. Oi. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, umpama Fatimah putriku nyolong, aku dhewe sing ngethok tangane, dudu sapa-sapa. Kanjeng Nabi, andaikan Fatimah putriku mencuri, aku sendiri yang akan memotong tangannya. Iya, anak Kanjeng Nabi, pemimpin dunia akhirat. Betapa dulu Khalifah Umar bin Abdul Aziz, ini seorang khalifah yang sangat adil, hidup di zaman tabi'in, mendapatkan hadiah dari wilayah yang di bawahnya, emas permata yang indah-indah luar biasa. Waktu itu Khalifah Umar bin Abdul Aziz lagi duduk bersanding bersama istrinya yang sangat luar biasa. Tapi namanya perempuan, begitu melihat emas permata itu karepe kepingin. Umar bin Abdul Aziz ngerti kalau istrinya kepingin, langsung diomongin, say itu singkatan dari sayang. Say, lihat sampean say ton. Say, kayaknya kamu menginginkan emas permata ini. Kalau memang kamu ingin emas permata ini jadi milikmu, ambil, tapi tinggalkan aku. Berarti kamu lebih pilih emas ini daripada aku. Kalau kamu pilih permata ini, ambil, tapi tinggalkan aku. Kalau kamu pilih aku, jangan ambil emas ini, masukkan ke Baitul Mal, masuk ke kas negara. Ini untuk rakyat. Memang perempuan solihah yang jadi istrinya, jawabannya sungguh luar biasa. Wahai Kanda, apalah artinya emas permata tanpa engkau di sampingku?
Ora kaya wedokan kene. Sing lanang ora ndek dhuwit ngene dilok-lokno nek karo-karoan. Mangkane sampean niku kerja, aja klimbrak-klimbruk kaya gombal amoh kaya ngene iki. Tontoken tangga iku lho. Gelange pating krompyong. Aku yang mono yamene dadi bojo sampean gak tau dikono gelang sak uwil-uwil gak tau. Mosok 10 tahun pancet gelangan karet. Padahal kan luwih enak to gelang karet yo praktis yo ekonomis. Sampeyan rambutnya berantakan, copot kena nggo tali set enak. Bojomu ngamuk-ngamuk jedetno raine. Ngono iku sing lanang gak duwe jadi uber-uber di pelkoto ndak karo-karoan kerja. Padahal wong wedok lek duwe gelang akeh tujuane apa? Ya pamer. Gelang akeh ngaji lho mari udan ya adem ya gak sumuh ya gak panas ya gak ungkep. Ngono ku ya kipas-kipas krimping. Lho diselehno kipase. Ketemon. Dengan adilnya para pemimpin, rakyat merasa terayomi, merasa terlindungi. Eling tau sumpah jabatan medeni wong. Nggih Pak Camat nggih. Diungkul-ungkuli Al-Qur'an lho kon didukure. Al-Qur'an tekek dukure sirah. Terus demi Allah saya bersumpah akan bekerja sebaik-baiknya untuk kepentingan rakyat. Dan demi Allah saya bersumpah tidak akan menerima pemberian dalam bentuk apapun. Apal aku kacamata aku geluk melu sumpah jabatan. Loh, mengkhianati sumpah sendiri itu dosa besar. Sama dengan mengkhianati amanat berarti mengkhianati rakyat, dan itu dosa besar. Dan kalau Al-Quran aja dilecehkan, kalau nama Allah saja berani dilecehkan, apalagi kroco-kroco ini. Salahmu manggon kono. Sama nih loh, tak lok-lok gak mangkel lah. Karena aku cek mangkel lah, dikongkon wes ngono. Yang ketiga, bisa khawatil agnia, lomane wong-wong soge. Wong soge kudu sing loman, punya kepedulian sosial, punya semangat berbagi kepada fakir miskin sehingga terjadi pemerataan. Jangan sampai yang kaya makin kaya, yang miskin makin. Oke, yang kaya makin kaya, yes, tapi yang miskin harus berubah jadi kaya. Sadari, sing joge-joge rungokno, kekayaanmu, hartamu bisa menyelamatkanmu, tapi juga bisa menyengsarakanmu, mencelakakanmu. Karena kekayaan itu ibarat tongkatnya Nabi Musa. Tongkatnya Nabi Musa satu ketika bisa berubah menjadi jembatan yang panjang membentang, menyelamatkan dari kejaran Fir'aun dan bala tentaranya. Nalikane dikejar-kejar sama Fir'aun dan bala tentaranya, kepepet di tepi lautan, di depan lautan yang terbentang, di belakang pasukan yang menyerang. Arep maju mesti kejegur, arep mundur mesti ajur, mumbul gak duwe sayap, hambles gitu orang-orang. Ada instruksi dari pusat, falqi asok, pukulkan tongkatmu wahai Musa. Gak kesuwe tongkatnya Nabi Musa, pukulkan di lautan. Jedek! Kaget, salahnya mecicil kabeh, wedi ya dipecicil. Ya namanya ekspresi dari memukulkan tongkat ya jedek, ngono sak tongkat dipukulkan, cerut. Ya tongkat itu jedek, ngono itu. Lautan terbelah, terbentang jembatan, dilewati Nabi Musa dan orang-orang mukmin, selamat dari kejaran Fir'aun dan bala tentaranya. Jadi kekayaan bisa menyelamatkan. Hartamu, kekayaanmu, duitmu juga bisa menjadi jembatan yang membentang, yang menyelamatkanmu dari kecemplung di neraka. Apa kecemplung ini? Jadi alas akarapku rewel.
menuju ke surga. Kan untuk ke surga itu harus melalui jembatan. Nah, di antara jembatan itu ya hartamu itu nanti yang akan menjadi jembatan yang menyelamatkan sampean. Nah, kuat tagak jembatane, ya kari akeh tagak sedekahmu. Sedekahmu akeh ya kuat jembatane. Kuat diliwati ya penak ngono. Sedekahmu 20.000 ya oleh Pak Kutok iku. Ya liwatono paku iku meneh. 100.000 ya umur sak baute. Sing akeh. Tapi satu ketika tongkatnya Nabi Musa kan juga bisa berubah menjadi ular raksasa. Jadi ular wedi. Waktu perang musuh tukang-tukang sihir Raja Firaun, tampar-tampar itu uncalno di alun-alun dadi ula, alun-alun iki kebek karo ula. Nabi Musa ngono tongkate diuncalno glodak. Dadi ula kak wedi keloket ngalang-alangi ulamu lah. Keloket. Caploki kabeh lah. Duitmu, kekayaanmu kalau salah pentasarufannya, ya ngono iso dadi ula yang akan menyaplok-nyaplok dirimu. Mengerokoti. Ada kesadaran untuk berbagi. Makanya, Oi, sadari bahwa ada hidup sesudah mati. Bukan berarti mati selesai urusannya, betul. Justru kehidupan sesudah mati itu kehidupan yang abadi. Ada akhirat sesudah dunia. Kudu jenengan sadari, kita butuh bekal menempuh perjalanan panjang itu. Dan di akhirat gelap, kita butuh sinar. Di antara sinar itu adalah sedekahmu. Al-mu'min tahta dhilli shadaqatih. Orang mukmin berada di bawah lindungan dan naungan sedekahnya. Halo. Ingat, sedekah itu di samping bermakna mensyukuri nikmat yang sudah ada, juga memancing datangnya nikmat yang belum ada. Berapa nikmat yang akan didapat tergantung berapa gede umpannya. Memancing, umpannya gede ya oleh gede. Umpanmu cuwili, sing enggak teri. Iya. Makanya lek sampean nyemplungi kotak amal nang masjid, kok 1000 plung teri oleh. Umpanmu cuma 1000. 2000 plung sepat. Mbok cemplungno kok 5000 plung betik. Sik ta. 10.000 plung ya apa? Cair, ya bener. 20.000 plung combro. Rungono ta? 50.000 plung tongkol. Sing arek dikongkon nirono Pak Jokowi kleru. Dikon muni tongkol iso kliru. Ana ikan paus. Diklerone piye ya ora kok. Halo. Wis rungono ta? 100.000 plung ya kakap. Pancingannya gede. Lah carane pripun? Segala sesuatu di dunia ini tergantung pada latihan. Ala bisa karena biasa. Wong iso iki mergo kulino. Lewis latihan akhirnya kulino, lewis kulino akhirnya iso. Lewis kulino akhirnya iso seneng, lewis seneng iso. Mbok ora semangat kok sampean diomongi wong. Ben seneng sedekah kudu latihan. Ana pepatah bahasa Inggris artinya waiting tradition jalaran saka kulation. Lah wong Jawa waiting tresno jalaran saka kulino. Wong Inggris waiting tradition jalaran saka kulation. Loh, apa-apa itu tergantung kulinane. Tergantung latihan. Wis latihan kan kulino, lek kulino iso. Sampeyan iso lungguh nek anggite gak dilatih biyen karo ibu sampeyan. Dadi tandur ya tau geblak barang. Anggit moro-moro jegrek iso lungguh. Kok nyimut. Apa itu tergantung latihan. Wis latihan kulino, lek kulino iso. Ngono lho. Wong misuh ini gak kulino, ya keliru kabeh. Dawa ndeke lho gak pas. Tajwide barang iso salah kabeh. Meso lho meso, lek gak kulino salah, dawa ndeke iso keliru. Lah, kepengin iso nyanyi kudu gelem latihan nyanyi, kepengin iso tinju kudu gelem latihan
nyauto to. Kepengin iso selawat ya kudu gelem latihan. Kepengin dadi wong sugih kudu gelem latihan. Oh, nek latihan terus pundi tak sudono. Latihan sugih iku latihan memberi, latihan ngekei. Gaya kaya wong sugih. Mas yo gak keblek duit. Duite cuma iku-iku tok, tapi latihan sugih kaya duwe. Hoi. Ana masjid kok dibangun, panitiane keliling. Teman duit-duit cuma iku, wah latihan sugih. Kekno. Iku jenenge latihan sugih. Ana santunan yatim, duit-duitnya cuma 100.000 iku. Kekno sugihnya. Padahal cuma 100.000 iku jenenge latihan sugih. Nek sampean sering latihan sugih, minimal dapat juara harapan. Harapan dadi wong sugih. Awas ojo kulino latihan kere. Siap-siap dadi juara kere. Latihan kere ki apa? Duwe tapi gak gelem ngekeki. Ngono infak keliling karo nyoto-nyoto gawe bangun masjid. Ngono kuwi yo nggawa duit ya, gak nyemplungi. Iku jenenge latihan kere. Ana wong ngemis nang arepe omah nang sak welase. Bu nyuwun sak welase, ayo ngomong apa pantes, ngomong apa pantes. Ngomong gorong soalnya lambemu kata jeplak. Disi ya. Padahal yang di duit ngono sepurane. Padahal sama duit-duit iku jenenge latihan kere. Pemaneh watake wong iki senggreng. Ana wong ngemis lake mbancik nggone teras mah. Rene meneh. Lage seminggu teko kene, saiki wis teko kene meneh. Kono enak kari njaluk. Sing guyu kekel ketoke kulino ketoke. Zaman di duit enggak ngekei, iku jenenge latihan melarat, siap-siap dadi juara kere. Wis, terakhir. Jam 12 lebih lho wisan iki. Coba ngomong tekoe telat mau. Wong kene iki anjene cerewet-cerewet tok. Tambah yang meneh-meneh Bu, bid'awatil fuqara dengan doanya orang-orang fakir. Dongane wong melarat ambek dongane wong sugih. Iku mandi dongane wong melarat. Lapo wong melarat dongane mandi, wong sugih kok ndak pati mandi. Jeritan hati orang miskin mampu mengguncangkan aras. Tangisan batin orang-orang fakir didengar Allah. Rintihan tangisan batin dari orang-orang kere dijabah oleh Allah. Makanya kapan-kapan mau ngopos ya so. Makanya ojo macem-macem karo wong melarat. Disumpahi iso ajur kamu. Ini mbak nong ngene dapurane. Lek kadung donga mandi. Cuma sayang wong melarat iki biasane rodok males ndonga. Hawane kudu murang-muring. Wis ngempete kesuwen soalnya. Padahal lek kadung gelem donga mandi dongane. Lapo dongane wong melarat iki kok mati. Wong sampean tak kono ngono ya tambah goyang-guyu. Soalnya dongoe temen, ya khusyuk, ya ikhlas. Lek aduh Allahumma temen, konsentrasi, ndak akan pikiran. Beda.
Pak Camat Allahumma eling pajak sing gak lunas lunas. Ditegur terus karo bupati. Allahumma eling ana lurahe sing gak beres. Allahumma wis kelingan macem-macem. Ngono lho. Allahumma eling mobil nang servis. Ngono lho. Lah nek melarat ngene iki. Allahumma ki Allahumma temen. Kate eling apa sampeyan? Kucing rembes gak gablek ngono. Mangkane mandi wes pencer kep donga. Ya Allah Gusti, donga kula niki mandi Gusti. Turune Pak Anwar Zahid donga kula mandi Gusti. Kula niki melarat Gusti. Kula mboten nyuwun napa-napa Gusti. Kula nyuwun anak turun kula panjenengan dadosaken anak turun ingkang slamet donya akhirate. Barokah urip bae. Rungono wong melarat donga. Amin ngono. Saestu niku diijabahi Gusti Allah. Kalau 4 komponen ini mau bekerja sama dan bekerja bersama-sama, insya Allah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tapi nek boten sinkron, boten connect, sing tuan connect ki apa? Apane kolek iku? Boten sevisi, boten sejalan, kembang sentul, siji ngalor, siji iya, ya ndak akan terjadi keberkahan. Karena mudah-mudahan ya semua komponen bangsa ini bisa bekerja sesuai dengan bidangnya masing-masing. Soalnya apa sih model koyok ngene iki? Itu Indonesia iki presiden ini malaikat sekalipun ya panggah ngene iki, sampai kiamat kurang rong dino ya tetep ngene iki. Ya roh ini ukurannya itu kok Kanjeng Nabi waktu mau bantah. Saiki modelnya kaya ngene kok. Mengkane kok sampeyan wis ndonga mawon nggih, ndonga. Ndonga kan rata-rata wong melarat yang sing teko iki. Dadi padha karo aku. Dongane sampean-sampean iki dibutuhno. Sampeyan kate apa ta iki? Umur liyane ndonga lho terus isone apa atene? Coba. Memperbaiki diri, ndonga, wis ngono ae lho. Negarane awak dhewe iki lho ben tentrem. Oleh negarane tentrem kan ibadah tenang to. Jajak negara-negara Timur Tengah kaya negara-negara Islam lho. Tapi kondisine kisruh ngono kae, perang gak barbar, perang gak mari-mari ngono kae. Kaya lara kabeh to. Enak-enak sekolahan, namanya peluru itu tebaran. Itu ora iso tenang sekolah. Pengajian enak-enak nemorono bobrok kayak terus bubrah kabeh. Lah wong bomok aku lek wis longgo iki berarti wis kate ndonga ya wis setengah siji wisan yo puntene sing kathah sik kurang melu aku ae tak ceritane. Yen pangapunten. Keranten ngajine wis wengi dadi lek mboten didamel model ngene iki kok sampean ya ora ngantuk tok ya mulih potong aku. Alasane lak ono ae. Mbak sepurane aku mulih sik Mbak anakku nangis. Nanti anak dicetoti ora wae nangis. Karepe nek anake nangis alasan mulih ngono. Nek wayang ngene iki nek dige model kaya niki masih anake nangis dadi libur-libur setan aja ngaji ngono. Eman-eman tepak ketemu kiai ganteng dulu. Sapa sing atene ngelem nek awake dhewe. Mengene ana wong ngelem sepisane mbok guyu. Ukurane Bu sebuntene. BE ana sing durung tuwa nyawang aku, nyawang ta.
pandang wajahku dalam-dalam. Semoga terbawa dalam mimpi indahmu. Nyun pangapunten. Pisan melih nyun pangapunten. Donga dinonga nggih. Pancen wong urip niku ya sawang sinawang, tulung tinulung, donga di. Balen ana wong urip niku sawang, tulung, donga, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu ayubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyya wa kafa bika nasira Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklanu alikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati was salamah wa haqqina bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin adamatil qiyamah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzu bika minasy syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.